biasa ya bakul. Iya, kayak ngoten itu biasa nih. Kita tak tembeli lo, ambil uangnya dewe. Taruh dulu dewe. Untuk dewe. Ini sodako. Sodako lu mbak aja, tapi pokoknya bakul pinter nanya. Iki kanggo megengan, Dik. Lah, mau iso megengan kok. Iya, megengan. Pilih nang sing api-api. Ya menurutnya, Mbak, tapi. Gah, aku iki gah amis. Toh? Gah amis. Gimana jam pinten? Gimana? 10.000. Tahu tak ada kabeh iki. Iki Pak, apa kacang ta bete wis terakhir ta iki. Nggih, bagi arek baten. Arek batenane. Arek bate didol murah mangkane kuwi. Nggih. Rezeki jombong loro dhewe iki, Dik. Wani, Mbah. Ya nggih. Iki arek baten tenan, Mbah. Lho, wani iki. Iki mau Pak anu, Auden. Semene iki. Mun niku 35 kilo, Dik. Wah, iya iki kare sakmene iki wis akeh bate niki nggo. Rasane dene gek dindi sing gepeng. Nah. Iki sekilo langkung mongke tak tambahi gepengane ngrasake. Monggo, Mbah, atus e kare ulah memang wani iki lho. Ini kembang penggemar ibu-ibu. Ah, nggak mau lo. Masih kata Mbah, masih kata. Belum monggo. Pak Udin laris manis ge. Ya, amin. Amin, cocok ya ya. Amin amin. Sukses aku lima. Oke oke oke. Kene lo lagi menghitung. Rip. Habis? Habis manis. Kali ngitung bati. Oke. Ya. Sip sip sip. Udin lho. Iya, Pak anu nyoting Pak Udin riyen, sing kondur iki. Kelarisan, mbah niku aku ngendikane. Ya. Jam puasa. Monggo. Lama jalan nggih. Oke. Yo.